ngene lho. Ayo digotong, Mbak. Ayo digotong iki abote lho ya Allah, abote ngene wae abot. Penasaran tau? Oke, ayo dibuka. Apa Indonesia Raya Merdeka iki, Mang? Merdeka. Aja ditutupi. Iki lek, apa iki abot iki kok acak-acak ya? Kowe oleh apa lek abot ngene lho. Ayo digotong, Mbak. Pangkatmu ayo digotong iki abote lho ya Allah, abote. Ngene wae abot. Totane. Carane lha, Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita diekek-ekek ya. Ini kamu. Iki apa? Awas gak jerone katut lo. Penuh dengan perasaan. Lah iya no. Ora. Wah, enak ta yo. Aduh. Aduh, ono macan, ono macan, ono macan. Tapi macan ini. Macan macan nganu iki. Macan betina ya, hati-hati betina. Macan galau. Mbok Samat klambine kok acere. HP-mu muni payu. Gembung payu dhewe, guys. Iya. Aku nang pojokan lapangan anu tim lapangan Jabatan unboxing kabeh barang-barang nyaleng ngutil unboxing bagianmu ndi unboxing seruling kok unboxing kok ngomong ya iku dadi dekat-dekat lali lah ora salah opo wis awis kadung lanjut nek teruskan emang tok guys isine apa nang ora aku suwarket tas bodoh aku. Wah, isine penat bikin penasaran ya. Ini paketane Mbak Cara Sandi teko Indonesia Raya Merdeka. Betul. Nama apa teko bojone tercinta teko Ayah Sandi. Ayah Sandi, Ayah Sandi. Ayah Sandi, ayah salam yo Ayah Sandi. Eh, sing rungokno. Aku titip salam ning gore Ayah Sandi. Untuk ora krungu wong iki. Salam. Sampun gimana guys ya? Aku mau titip salam nih gue Ayah Sandi, Ayah Sandi. Ayah Sandi, sudah nyampe barangnya. Arah, saya ngirimnya adikku ke Ayah Sandi. Oh, ya wes salah, salah guys. Diantar salah, diantar ngipot. Kan mau kok penuh dengan, kan mau penuh dengan gilet. Apa ini? Kaos, my kaos. Tiro ini, siji loro, tengah bapak lima. Kaosnya nih loro. Siji kok, uang lima aja dia beli kasih. Lati nih, ijan ampure. Suleng, apa? Sulengnya babi. Oh, sulengnya tuh. Saya menang aja. Masa sulingnya berbentuk kotak-kotak ini kira? Nah, ini lebih bajokan. Ini suleng modelo, apalagi genang anu dulu. Genang anu, guys. Bajokan, guys. Ini jenengnya. Nganu, jenengnya apa? Lidi. Ini biteng nganu lho, mercon. Ini biteng mercon tau juga. Lagi ya berdosa? Iya berdosa. Lho iya, oh salah. Masalah buat lo. Pedes lah wong, kue nyawang udah pedes pedes. Wala, iya. Ini kini wajah tuh kayak tau kayak jengat lho. Kue omongannya itu sama tuh omongannya buaja. Sama tuh buaja omongannya suaru, maksudnya jengat barang. Kulingi gursita ya? Jengat, gosoknya wangan juga. Gosoknya lho, kira-kira. Lah ngene iki kan ora dilapisi iso basa. Tak kira lek nyu. Lek second hand. Iki jamanku sekolah biyen, guys. Kok jamane sekolah saya kan biyen aja ya Allah, guys. Foto ora dibuatnya sama. Tak kira lek dari bambu tibae atom. Atom mundungmu. Iya atom toh. Sing penting pucuke ya.
Sing penting pucuke sak ubah pucuke. Sing penting pucuke ra rek pucuke sing biyen niku ta pucuke. Soale kok dien lebokne. Susu asli ya. Sebaul. Soale disebaul. Soale kita sapa kok Indonesia kaya ngene bae. Gucci, guys. Iki sing jarene viral ki ta? Made in Italy. Dikirim Made in Italy. Kok Indonesia dikirim rene. Ya Allah. Jordane ning kene sing merah putih kae kan. Lah kok iki kok Indonesia? Lah iya wong aku. Ngene to ya. Sakarepe to. Apa lo gue kok heboh? Perkara dhek arep Indonesia, arep Jerman, arep kok Jepang ya bene urusane dhek. Ya kan jenenge tukune ning ngono e, ning kene ke. Kok iki kok Indonesia aku dihapusi yo ndak jerene. Wah, aku yo ngomong ngono yo iso ndak jerene. Kowe jereku yo pecah ora? Ora. Lah iya yo wes. Eh piye to, Wi? Jani sapa ora? Anu, petengnya siapa? Rizky gak perlu dengan lelut. Kalau emangan buyu, tetap akan mencari HP. Gak apa-apa, wala-wala itu dia lo masakmu. Wine, terurut wala-wala. Emang apa no? Mas, maklum, ini ada nanyaran. Mas, pasti. Dia ingin kalungnya dia ganti ya. Saiki ganti, kalungnya ganti meh. Ya lampu kok uwak e pun to. Engko nanti batu iki dadi. He iki terus ngene kaya. Dadi su kering kan. Iya. Tak rani kok pinter kok metu iki juga. Jane iki ati ngene lho, Kak. Ya iya. Ya iya. Mesti mbuat ayo. Ya kok ora lah. Aduh, ora kudu luwe ya. Sulinge teko dhek ora sedo luwe sandi. Kowe gawe iki lho. Lah ngomongmu tisu basah mau iso keling, keling iso keling. Iki sing tro, iki sing dobok. Berarti ngene. Iki ngene ro dul, iki ngene madepe. Siji madep ngarep, siji madep mburi ngono lho. Selang-seling. Iku njaluke piro arepe kowe nggo isine apa ora staples e? Kok dikelen mbahmu apa aku engko? Engko nek jogete ngene-ngene lho. Ora bondo men to ya kowe iki. Apa? Nek bae kabeh. Sing gratis apa bondo? Ya terus kan. Kurang dikek nih ngurus saya. Oh iya. Menengo. Ting dadi. Ting ke dadi. Mepet nih kalian kok. Mepet nih. Mbok sama. Kue kambimu rantai kaos itu terus rantai kambimu koyo anak eh lo. Kayaknya emang kelapa ibu. Kambimu mbok sama terus nggak lucu. Mbok sama itu kambimu lucu-lucu. Kayaknya mbak Rita tapi kambimu ini ya Allah. Rasanya nono gas rapopo kayak dirasa. Gas mati. Burung. Oh, kono. Isor iki lho. Lah pecah dadi rada-rada iki. Aja ngomong ngono. Wakmu gak tambah sakit hati. Kecitir. Iki kaya bakul kan kaya apa kuwi roti goreng. Timbangan. Ya timbangane kok lek rasane ya mending saiki ndak dilairke lho. Lah iya. Kono jokel-jokel dhisik mari kono ra dadi limo. Dadekno sing limone kene iki sik. Ora kono sing dhuwur ki telu tontok ae. Ya wong e bolak balik ngono. Salah. Dhuwe telu ngarepane wae api. Salah. Kok dak kok kok kene kok yo ae aku ajare. Lu engko ngalu wis. Wis salah ngene. Ya yo aku tak mangan. Yo lek nek tak ndok staple jane dhewe iki dicobamu. Lakonnya kan sulingnya lari, apa mana kekal anak ayah? Sama tu nenek mangono, tuh beban tu jingate metu kian. Kita jajali guys. Jombreng, oh yeah, oh yeah. Lah wong kowe mak piye lo? Wayahe iki ya turu lo, kok murem neh? Kesel ae murem. Masa iki wis murem lumah. Jala iki jan pusing. Kayane macem-macem. Masa iki jan murem-murem teh kok. Piye? Wis siap blaster perangkara iki. Jasmu kok gedimen lho tak gawe lho turah. Berarti dhasik dhek gedhi. Delok jempolanmu. Tak isine ya. Delok jempolanmu. Lah kae malah turu. Aku kae kok sama diolah alek. Oh, aku senenge murem. Dene senenge murem. Ora seneng lumak ya wis sarang gas tenan ndhuwur gas foto kodho sakarep.
trail nang dhuwur penak. Tapi aku ngelek. Aku mau ngomong to, isine kok lali tenan. Terus piye? Isine apa to? Ya wes kae kedilan. Perasaan saat dapat lagi aneh ngapora uang setiap lo saya sini perasaan aneh nih aku patut sesukila setelah orang video mau ngomongnya dari bukari aneh winter sandi dulu tapi uang bukan weh awas orang kemaskeran di tamu aku ngeneo maskeran kan gajok. Lek lagi gajokane. Ya goyangane biar aku reng roh. Ini nek goyang gerakan ini to. Rasa Biting, meriton. Oke, jaja-jaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.